Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillah. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina maulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah wa alam alif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa biyalami fitarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu sholat utawi iki kubah martelake waktu biro-biro waktune sholat. Inna sholat kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Ada waktunya. Waktu subuh utawi waktune sholat subuh iku min tulu'il fajri awit saking metune fajar. Asodi kang temen. Ila tuhu tulu'i syamsi tumeka maring metune srengenge. Waktu zuhri utawi waktune zuhur iku min zawali syamsi awit saking lingsire srengenge. Ila yasira maring yen to dadi. Ila yasira maring yen to dadi. Apa dhilu kulli syai'in ayang-ayang saben suci-suci iku mitlahu madani kul ghaira bil istiwa'i angin ayang-ayange waktu istiwa waktu mancer waktu asar utawi waktune salat asar iku min khuruji waktu dhuhri awet saking metune waktu zuhur ila ghurubi syamsi temeka surupe srengenge. Waqtul maghribi utawi waktune salat maghrib iku min ghurubi syamsi awet saking surupe srengenge ila maghribi syafaqi temeka ilange mega al-ahmari kang abang. Waqtul isya utawi waktune salat isya iku min maghribi syafaqi awet saking ilange mega al-ahmari kang abang ila tuling fajri temeka maring metune fajar. Iku waktu-waktu sholat. Ini kok semuanya sudah dimudahkan kalian tane jam-jam napa nih waktu-waktu yang sudah biasanya digamel kalender ngoten niku. Waktu sholat zuhur, waktu sholat asar, waktu sholat maghrib dan seterusnya. Al-awqatu ta pira-pira wektu alat itu kurahu kang den makruhake. Al-awqatu tawi iki iku nerangake pira-pira wektu alat itu kurahu kang den makruhake fiha ing dalem awqat apa salatun nafilati nglakoni salat sunah. Menjelaskan waktu yang dimakruhkan untuk melakukan sholat sunnah. Tukrau dan makruhake apa sholatun nafilati nglakoni sholat sunnah. Alatila sabab kang ora ana sebab iku maujud laha keduwe nafilah utawa sholat. Dan makruhake fi khamsati awqatin ing dalam 5 pira-pira wektu. Fi ghairi makata ing dalam liyane ana Mekah. Salat sunnah dimakruhkan di waktu-waktu ini. Ada 5 waktu yang dimakruhkan untuk digunakan melakukan kegiatan salat sunnah kalau tidak ada sebab. Kalau ada sebab ya enggak apa-apa, contoh kayane sebab ana wong ninggal, sebab iku sebab sebab grahono, sebab nopo salat sunnah. Dan juga selain Mekah, kalau di Mekah tengene Mekah ya mboten napa-napa sing teng liyane Mekah.
Rupane pada sholat subuh siji ing dalam sause sholat subuh. Hatta tatuna sehingga metu apa samsu srengenge hatta tatuna sehingga ngaton apa samsu srengenge satu setelah sholat subuh. Sehingga matahari terbit. Wa inda tulungi halan loro ing dalam nalikane metune sames hatta tarotafi'a sehingga dadi munggah apa sames qadra rumhen ing kira-kira sak tombak. Nomor 2, pun matahari ketika sudah terbit hingga ia naik ke atas kira-kira seukuran tombak. Gendewo meter napa karo tengah meter. Wa indal istiwai nomor 3 ing dalam nalikane waktu beduk mancer hatta tazula sehingga sirapa sames illa fi yaumil jumati angin ing dalam dina Jumat. Nomor 3, ketika pas matahari tepat di atas kepala kita. Ngantos sering ini ngleyer. Itu berlaku di selain hari Jumat. Nah, dina Jumat boten napa-napa. Wa ba'da sholatin asri papat ing dalam sawise salat asar. Hatta tagruba sehingga surup apa samsar ini setelah salat asar sehingga matahari terbenam. Wa indal ghurubi lan nomor 5 ing dalam nalikane surup hatta yatakamala sehingga dadi sampurna apa ghurubi surupe sama. Nomor 5, ketika matahari sudah terbenam sampai sempurna terbenamnya. Jadi pada waktu itu kan isih napa kuning-kuning al asfar, isih kuning-kuning. Terbenamnya belum sempurna sampai terbenam betul. Itu waktu-waktu yang dimakruhkan untuk melakukan sholat. Waktu untuk sholat fardu sudah diterangkan, lalu waktu-waktu yang dimakruhkan untuk sholat sunnah. Kalau tidak ada sebab, kalau ada sebab ya tidak masalah. Misalnya seperti ada orang meninggal. Setelah selesai semuanya terus dilanjutkan dengan sholat jenazah. Tidak ada sebab. Ten semua. Moga-moga saged dipahami dan manfaatipun walau alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.